Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Singgah, singgah, Allah singgah, pangsum minggah, durga kala sumingkir, sing asirah, sing sing ngotan kasat motor, sing atenggak, sing asuku, sing abau, kabeh padha sumingkira ing telenging jala niki. Wah yanging bangsa kala kuat apa indane kaya ngabahkan intelektual jalma manungsa. Paribanan Sultan Syarif bawana balik tangguh sultane galeparan marga kang kudu rinapakan. Awit syukur bakal saya tundha angin malah bangkit andodro. Sura swasana jagat silapun mendung cemeng angen delung. Sunare pratandha katikan dekinal pedhun peteng regem kang saya dangu saya hanggeng. Abyan tanpa budidaya kang winambaran pamontoplat miwah tuja mantra puji rahayu memayu ayune bawana kunjung ring Gusti kang maha welas asih. Kedadak kang sumira kang pedhut kapiyarsa sunare Sang Hyang Surya. Dadya saka belakang mega mendung dening sumiliring saniwara. Amin.
Rumaksa ingsun lakone samaya wara kelawan makamu motor angkara senajan setan ketayangan bangsa jaliru kita ikhlaku sejaman
wa syukurillah ala nikmatillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah amma ba'da. Hadratul kiram para alim ulama ingkang rancang sumanding kitab suci pinten kelawan jandu minangka sarana panembahing ilahi robi ingkang dados patuladening para santri, para sesepuh, adi sepuh ingkang bono ing pamawas sarta lega ing pitutur ingkang pantes inundi-pundi. Para pangbating praja, para satriyaning nagari minangka dados pandam pandhoming para kawula dasih. Para bapak ibu ingkang lenggah wonten ing kalanggaran menika, purwane atur sumangga kula dherekaken manuku puja miwah puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Dikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking rahmat barokah satemah hamba bardaya pangaribawa dumateng panjenengan dalasan kula miwah waratin sagung dumadi. Amin ya rabbal alamin. Sholawat salam tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit wonten dina menika dumateng jerahan. Amin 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 ya rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang dihormatan, kepareng kula nepangaken inggih Kisutiman dalah kru jendung kang santri saking Cendana katimbalan dening panjenenganipun Bapak Pujiono andharaken hajatipun inggih menika Purwakala inggih Roro Ayu Yunita ingkang sampun nembe dipun dhawuhaken mugia penganten sarembit dadosa warga ingkang sakinah mawaddah warahmah dipun kebehaken saking fitnah balak lan penyakit dipun paring istiqomah anggenipun ibadah istiqomah anggenipun nyambet damel sehingga pikantuk kemuliaan wonten alam donya ila yaumil qiyamah. Allahumma kanca ngerti tugasnya saiki apa? Ya, lindung ki apa? Ya lek wong warga mulai kira-kira ya wis nate pirsa ya ta. Ora usah kakean ngomong. Lek wong ditanggap kok ora ngomong terus piye? Apa urine kon mangan tok? Lah aku kenal Pak Dalang. Ya di sebelahne sik to. Seblak magunturan gebalangan. Kepangaken ulang sentiman dalam adangku jumlah kang santri anggota kepanjangan dari nate pinanggih kalian kula sakru saking Tlatah Cendana Andhap Kediri Jawa Timur Indonesia. Menawi dereng cetha dereng jelas
papanipun Polsek Kanjak, Kecamatan Kanjak niku mulen 12 kan. Mulen notok liwat ngarep kandang sapi. Orang lewat kandang sapi lho ya. Notok mulen belok kiri mulen notok mulen belok kiri mulen notok belok kiri mulen. Niku napa mboten saged diserlok Bapak? Ya iso. Ya kadang anak sinyal banyak daerah pedalaman. Tanentek. Dados ingkang dipun wastani jemblung menika Pak Gunggih nggih nyuwun sewu ingkang sampun pirsa nggih supados mantep ingkang derek pirsa buah pirsa nggih. Jemblung menika iki kok panjang-panjangnya sangat kalau jemblung. Kurung. Ngalor gitu pokoknya. Melu. Wis pokoke manut padanan ya, dene di Pasrah ya. Ingkang dipun wastani jemblung menika kesenian Jawi kang asifat Islami. Dados kesenian Jawi kang asifat Islami menika nggih monggo wedi ados dene pitutur-pitutur ingkang mangku pranatan agami, pitutur-pitutur ingkang mangku pranatane adat widiwidono tiyang Jawi nggih. Dados budaya Jawa yang bersifat Islami. Budaya kok enak selawate ya bene bagi budaya nggih. Antarane budaya kalian agami itu pun benten. Menawi agama iku pranatane agama, pranatane Gusti Allah ingkang dipun paringaken Kanjeng Nabi Muhammad kangge wong sak alam. Ya. Menawi adat budaya menika akal budidayane manungsa nggih. Wonten Arab budayane wonten Arab niku budayane nggih mboten sami kalih Jawa. Jawa nggih mboten sami kalih Arab. Apa maneh budayane Cina niku nggih mboten sami kalih budayane Paham kan? Insyaallah. Monggo ya nek jalanane ya gak apa-apa kan ya. Wong jenenge budaya. Reno-reno. Ana wayane ya gak apa-apa kan ya. Lah nggih. Apa nek? Kok campur sari. Campur sari ora apa-apa. Yang namanya budaya ini yang penting tidak melanggar pranatane agama niku nggih sae-sae. Monggo yang ini mengatakan semangat Jawi.
Kanca. Mangertenono babagan Ruwat Purwakala. Bocah kang nandhang Sukerta kanca. Iku cacahe ana 20. Selawe apa selangkung? Sing bener piye? Ora padha menurut tata bahasa kamus bahasa Jawa. Iku sing bener malah 20. Heeh, 20. Lek selangkung malah bener. Lek 20 malah bener, lek selangkung malah kleru. Lek selangkung ku liwat. Liwat langkung, nderek langkung. Ya. Ya. Dingerengke kanca ya. Ya iku kang ngepisan kang angka 1 ontang-anting. Tegese anak siji kanca. Ontang-anting. Heeh. Kang angka 2 ontang-anting tunggak aren utawa ontang-anting lumunting tunggak aren utawa ontang-anting papar tunggak. Yaiku tegese anak akeh padha mati sing urip mung siji. Diapalne, Cok? Kandhane tunggak. Mbok menawa sampean kok termasuk nek kene kudu ngruwat to. Ya. Kudu nanggap jemblung. Oke toh? Jemblung murah lek wayang, larang. Wah. Niki Bapak Ibu ingkang mirengaken niki mangke keterangan niki nggih kedah disemak saestu Pak Bu nggih. Mbok menawi putra panjenengan wonten kalaben wonten ing babagan selawe niku wau, selawe nggih. Mangke nggih jenengan kedah ngruwat Pak. Kedah ngruwat undang kru jemblung kang santri. Ora buwak Bu. Ora niku pokoke doli. Kang angka 3 yaiku kedono kedini tegese anak loro lanang wadon. Kedono kedini anak loro lanang wadon. Wonten ingkang putrane kalih anak loro lanang wadon. Wonten Bu? Jenengan Bu? Wonten pundi? Wah, niku kudu ngruwat. Kudu ngruwat niku. Salajengipun ingkang angka 1 kembang sepasang. Werdine anak loro wadon kabeh. Niku kembang sepasang. Lah adalah niku Pak niku kedang ruwat niku. Nggih kudu nangkep niku. Nggih. Jenengan hubungi Kang Gatot nggih nanggap. Kang angka gangsal uger lawang perbine anak loro lanang kabeh. Itu uger lawang anak loro lanang kabeh. Ya adalah Bu niku untung apa niku Abu udah ruwet ngurung-ngurung niku. Oh, angsal pun bebas didane tok ya angsal. Malah larang dalange tok. Niki tukang benang, tukang bonang iki angsal iki tanggap iki. Dangdung kaya bapak. Salajengipun ingkang angka 6 kembar. Tegese anak kang lahir bareng sedina Pak Bu. Kembar niku anak kang lahir bareng sedina. Menawi sakniki lahir njing lahir malih, njing lahir malih, njing lahir malih sampai teko 5 niku sanes kembar namine. Niku wonten malih niku. Selanjutipun ingkang angka 7 sendang kapit panjuran. Tegese anak telu lanang wadon lanang. Sendang kapit panjuran. Sendang kapit panjuran. Wadon lanang wadon. Sendang kapit panjuran. No? Sendang kapit panjuran lanang wadon.
Kok yang rumahnya lebih dari ganda. Selesaiipun ingkang angka 8 pancuran kapit sendang berarti lanang wadon lanang pokoknya sendang kapit pancuran napa anak telu wadon lanang wadon pokoknya lek sendang itu tengerane wadon lek pancuran tengerane apa toh perang aja tanggaipun gotong mayit tegese anak telu lanang kabeh niku kudu diruwat Pak gotong mayit anak telu lanang kabeh ben gak ruwat ya tambah sitok kas lanang kok wedok ngoten non lek gak dilek pangan Bathara Kala iki Bathara Kalane pun siap ngono iki ya gas iki iki nek orang dilakone dalan nggih mboten urip iki kita kapan-kapan mboten napa-napa mungkin nek dilakone dalan nggih urip iki biasane enggak ngumpal si santri omong sing apik to kan Kang Bathara Kalane ngomongane ngono kuwi ngopak kita mukat lak mangan